wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa anzil alaina al-maw'ada wa 'indakal muqarraba 'indaka wa 'inda rasulika sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul ulama wal fudala wa alim para ulama, para kiai, para sesepuh yang senantiasa kami ta'limkan, wabil khusus seluruh jamaah Masjid Bukit Barokah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan selain daripada puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Senajan adem-adem dan kita masih diberi ketetapan untuk istiqomah duduk di majlis ini dengan tiada halangan suatu apapun. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Semoga yang hadir, keluarga kita, putra wayah kita ila yaumil kiamah ditakdirkan oleh Allah senantiasa mendapatkan fasilitas husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Keluarga kita yang saat ini sedang sakit, mugi-mugi kalian Allah dipun cabut sakitipun, dipun paring kesehatan kados biasanipun. Keluarga kita yang sedang jauh mencari ilmu, semoga diberi kelancaran di dalam mencari ilmu dan diberi hasil serta mendapatkan ilmu yang barokah, Allahumma amin. Keluarga kita yang sedang jauh bekerja, mugi-mugi kalian Allah diberi lancar lainnya begawe, diparingi rezeki ingkang kata halal barokah, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kibeng yo kidul rodok weteng kat sonten. Sejak sore pun mendung rodok deres udane. Ya alhamdulillah lek udane deres budal sing dongane luwih akeh. Setiap tetes daripada air ketika kita lewat untuk mencari ilmu senantiasa mendoakan kita. Biasanya sing dongane watu wit liya-liyane iki ketambahan banyu udan, akeh banyune udan. Muga-muga dadi kafarat dosa-dosa yang pernah kita lakukan sehingga kita ketika ingin menjadi orang baik, ruh kita rindu akan kembali jalan pulang kepada Zat-Nya, diberi mudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika fatanna ba'dahum bi ba'dil liyaqulu ahaula'i manallahu 'alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bisyakirin. Niki ayatnya sajane masih ada lanjutan keterkaitan daripada ayat sebelumnya. Jadi terjemahna wa kadzalika fatanna ba'dahum, begitulah Allah itu memberikan fitnah terhadap mereka semuanya. Liyaqulu, supaya mereka berkata ahaula imanallahu 'alaihim min bainina. Apakah orang-orang yang miskin, apakah orang-orang yang fakir itu diberi kemuliaan oleh Allah dibanding kita orang yang kaya-kaya? Niku cara asbabun nuzule Rasulullah niku kan harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kanjeng Nabi niku pengen umat Kanjeng Nabi niku mukmin kabeh. Ambisine Kanjeng Nabi
umat Kanjeng Nabi niku kabeh pengen mukmin ten Gusti Allah. Tapi yo sunatullah. Ora mungkin sak donya niku apik kabeh, ya ora mungkin sak donya niku elek kabeh. Ora mungkin sak rembang niku yo apik kabeh, ya ora mungkin sak rembang niku elek kabeh. Cuman presentasine pripun kan ngoten. Rasulullah nggih ngoten, saking ambisi pengen umat Kanjeng Nabi niku pengen mukmin kabeh. Dilalah Kanjeng Nabi niku rada luput. Ning lupute Kanjeng Nabi niku masih dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek Kanjeng Nabi ngoten, mergo napa? Kanjeng Nabi gadah sifat sing jenenge maksum. Awake dhewe luput iku bablasan. Ceritane Kanjeng Nabi niku ditekani kali penggede-penggede Quraisy. Penggede-penggede Quraisy niku sowan ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lek iso panjenengan niku aja ruangan lungguh karo wong-wong sing fakir karo wong-wong sing miskin. Lek panjenengan wis adoh karo wong fakir wong miskin, engko wong sugih-sugih golongan saking tiyang kafir niku purun jagongan kali panjenengan. Akhirnya napa Kanjeng Nabi rada mikir, kaya ngono ya. Mergo manusiawi. Biasane nek wong sugih niku biasane. Tapi muga-muga wong Rembang boten enten. Allahumma amin. Wong Dembangan ya ora enek lah. Allahumma amin. Terus anune lek Rembang enek iku malah bingung. Ketularan kok Kademangan apa Dembangan sing nulari Rembang. Muga-muga boten enten. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi mikir, apa ya ngono ya? Akhirnya Kanjeng Nabi meh nglakoni ngoten niku. Wong sing fakir, wong sing miskin meh gak dijagongi kali Kanjeng Nabi. Meh gak diulang kali Kanjeng Nabi. Akhirnya diperingatno kali Gusti Allah kanthi ayat wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Muhammad aja ninggalno wong-wong sing ngono ki mang, wong sing fakir-fakir miskin ki mang. Padahal wong fakir miskin ki mang isuk sore malah ikhlas lek ibadah ten Gusti Allah gak golek purian apa-apa. Akhirnya Kanjeng Nabi balik neh. Lha niku lho, penake Kanjeng Nabi ngoten niku. Penake dadi nabi. Arepe luput titik gak iso. Tapi yo abot dadi nabi. Akhirnya piye kejadian itu wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'din liyaqulu ahaula'i manallahu 'alaihim min bainina. Akhirnya kejadian itu sebagai wujud fitnahnya Allah kepada orang-orang kafir Mekah yang saat itu mencoba membujuk Rasulullah kon ninggalno wong-wong fakir miskin ben gelem ruangan lungguh karo wong sing sugih-sugih to. Akhirnya napa muncul ayat berikutnya niki wa kadzalika fatanna ba'dhum bi ba'din la yaqulu ahaula imanallahu 'alaihim min bainina. Jadi kejadian itu kali Gusti Allah damel pelajaran kanggo Kanjeng Nabi Muhammad. Alaihissallahu bi'a'lama bisyakirin. Bukankah Allah yang lebih tahu terhadap orang-orang yang bersyukur? Makanya awake dhewe niku di dalam prinsip Islam niku mboten enten eksklusivitas niku mboten enten. Lawang suli malih. Kok nek Islam niku ana wong eksklusif di dalam agamanya niku biasanya sedikit banyak ada penyimpangan. Yes. Eksklusif di dalam rukun Islam niku lho. Eksklusif di dalam rukun Islam. Salat nek gak golongane gak oleh. Poso lek ora koyo golongane gak oleh. Niku jenenge eksklusif. Makanya di dalam Islam niku mboten enten eksklusif. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Sejatine Allah niku ndadekne ing sira kabeh. Sesungguhnya Allah menjadikan kamu sekalian daripada laki-laki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila.
dan Allah menjadikan kamu sekalian bersuku-suku, berbangsa-bangsa, lita'arofu, supaya saling kenal. Jadi ini penting. Awake dhewe niku beda papan, beda nggen, niku ben kenal. Lita'arofu, ben kenal. Ben kenal nek wong Madura sop bung niku arane entek. Nggih Pak tentara. Nek wong Blitar sobung niku jangan. Oh alah tibakno nek wong Madura sobung entek. Lek wong Blitaran sobung mang jangan. Jadi supaya kenal awake dhewe. Oh tradisine orang Jawa Barat niku ngeten. Tradisine Jawa Timur niku ngeten. Berbeda bukan untuk berpecah, tetapi berbeda sebagai hazanah kekayaan yang dimiliki oleh bangsa Indonesia. Lho ngoten. Dadi awake dhewe gak perlu berpecah-pecah terkait perbedaan yang kita miliki. Wis ngoten niku. Jo meneh kok sak negara, sak omah niku lho padha kok ngelanang lho ya ora padha wujude. Paling mek mirip-mirip. Sing sitok dilalah irunge rada dawa, sing sitok rada pelet. Sing sitok lho ngoten niku. Sing sitok rambuté dilalah lurus, sing sitok ya rada ngombak sak keluarga. Sing sitok niku rada kereng, sing sitok rada sabar. Ning nek ngoten niku perbedaan dijadikan sebagai alat perpecahan, ya wassalam, keluargane gak iso rukun. Maka perbedaan itu dijadikan sebagai alat pemersatu. Beda niku saling melengkapi. Sing sitok sak keluarga pinter dagang. Sing sitok sak keluarga pinter nukang. Sing sitok sak keluarga pinter mulang. Oh, aku gawe omah. Butuh bolo tukang nukang. Kakange utawa adike. Aku butuh modal. Duwe dagangan gak iso adol. Dulurku tukang dagang. Iki piye carane? Barangku ampre iso kadol. Sing nukang, sing dagang lek cara ilmu pengetahuan kurang, butuh diskusi. Moro nek gini sing tukang mulang, nek cara sampean piye Mas? Nah, maka dengan seperti itu akan menjadi saling melengkapi. Makanya inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alna bainakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, bin saling kenal. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu bukan orang kaya, bukan orang miskin, bukan yang gelarnya panjang, bukan mereka yang misalkan setiap hari naik sedan, tetapi mereka yang lebih takwa di antara kamu. Loriku, tidak ada eksklusivitas di dalam Islam. Makanya sholat niku yo padha. Endi sing teko dhisik manggene nang ngarep. Masya gelare dawa sak depo Al-Mukarram Kiai Haji Profesor Doktor misalkan Fulan SH MH MM Raden Dawa, tapi kok dilalah jamaah teko keri ya panggah dadi makmum. Wis ngoten niku. Maka tidak ada eksklusif di dalam Islam. Duduk sama, berdiri juga sama. Yang membedakan mana yang lebih takwa. Wong jaler nggih sami, wong setri nggih sami. Lho Pak nyapo? Kok gak ono nabi wedok? Mergo nek nabi wedok pas haid bingung nek ibadah. Iki guyonan mawon. Jadi pentingnya ngoten niku. Awake dhewe kok sampai eksklusif. Rasulullah ditegur kali Gusti Allah. Makanya di dalam berdakwah ngrangkul wong ampreh urun ibadah kembali di jalan Allah, jangan pilih kasih. Sing dijukuk sing sugih-sugih tok aja. Gelem mulang aja mek sing sugih-sugih tok aja.
kabeh dirangkul. Ini penting. Lho kula nate nemoni, kula siyen ya ora tak sebut nih lah. Nate mulang niku buka ngaji. Buka ngaji lari alit-alit niku ruwam, lekas paham. Ning sayange kula niku pindah mungkin. Nalika kula tasik teng pondok sempat buka ngaji niku teng suatu wilayah. Niku larene pun mulai kuwatah. Mergo napa? Kadang minggu ngoten malam niku kula jak bakaran lari-lari. Jak turu masjid, ayo le turu masjid. Engko tak golekne panganan. Tak masak-masakno. Lari-lari niku kuwatah. Sing maune gak ngaji niku yo kuwatah, malah tumut ngaji. Maune yo mboten ngaji. Sing ngaji maune namung lari sekawan napa gangsal. Ning jangger bar ngisak dijak bakaran akhire kuwabe cah cilik-cilik mlumpuk. Sampai ibuke niku nglafati. Jane mlumpuke nang ndi to bocah-bocah iki. Tibakno ten langgar. Ten langgar ditunggoni kalih kula. Jangger ditunggoni kalih kula niku enek Pak Karim. Aman. Malam minggu kula jak ngaji. Napa niku jak ngaji rada wengi bar ngono nginep langgar. Ning kula ken pamit, wis pamito nek ngene ibumu. Pamito nek ngene bapakmu. Ku bar ngaji turu langgar. Genep rong sasi. Niku wayahe bakaran kula mboten nate golek panganan ning bapak ibuke bodho ngirim ten langgar. Pak Karim niki sekule mengke lek ajenge mangan-mangan kan lare-lare sing masak kula. Ngeten malih Pak Karim niki jangane sing nyanggupi kula. Jadi setiap malam niku malih mangan-mangan bocah cilik-cilik. Lho kok niku. Akhire kula tinggal, mergo kula pun khatam pondok kula tinggal. Kula pasrahne kalih tiyang mriku. Dilalah kula endangi buyar entek. Namung sing diulang niku sekawan napa 3 ngoten. Putrane wong-wong sing rada sugih-sugih. Mergo napa? Sing rada sugih-sugih gelem nyangoni. Lah, niki lho. Niku mboten kula mboten pas ngoten. Mergo napa? Kanjeng Nabi diutus kalih Gusti Allah ojo digawe agama niki eksklusif. Makane peran dakwah niku tanggung jawab awake dhewe kabeh. Lek mubalek niku peran tanggung jawab sing ahli ilmu mergo tugase nyampe. Ning nek peran dakwah ngajak ning gene kebaikan, siapapun bertanggung jawab atas kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai aturan. Makanya nek dakwah niku sing isane bengkel anak buahe biasane lek diomongi bose niku rada gampang manut. Ayo duhaan sih, obat duhaan kerja meneh. Biasane ngono. Manut. Lan dakwah niku sinten mawon sebagai profesi napa mawon niku semuanya saged dakwah ngajak ten kebaikan. Wa idza ja'aka alladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Ketika telah datang kepadamu orang-orang yang beriman dengan ayat-ayatnya Allah, maka sampaikan salam bagi mereka semuanya. Ucapno keselamatan ing atase sira kabeh. Iki dawuh Gusti Allah teng Kanjeng Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, ketika orang-orang yang kamu ajak niku gelem mlebu nek ngene Islam, gelem iman teng Gusti Allah, faqul salamun alaikum. Dongakno muga-muga keselamatan ing atase sira kabeh. Kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Allah mencatat terhadap kemuliaannya Allah sebagai rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Makane awake dhewe niku melakukan suatu kebaikan tendensinya bukan siapa-siapa. Ya ora mergo sapa. Dilawake dhewe nglakoni sae niku ojo duwe tendensi piye-piye, ya ojo mergo piye-piye. Iki penting. Makane sakniki niku nyuwun sewu. Mergo zaman wis akhir. Kadang kebaikan niku ukurannya bondo.
kebaikan selalu diukur dengan finansial. Niki salah. Ojo sampai awake dhewe niku ngukur kebaikan dengan finansial. Mergo napa? Lek kebaikan hanya diukur dengan finansial niku dadine mboten lillahi ta'ala. Yo abot, Pak. Wong ngajak niku nggih abot, wong dakwah niku nggih abot. Tapi ojo sampai digeret kanggo golek duit. Ini penting ini penting. Makanya kita belajar dimulai dari diri kita. Ta'abbud, bener-bener ta'abba niku maknane ngumawula. Ngumawula niku nek cara wong Jawa Baratan menghamba. Menghamba niku sebagai seorang hamba. Hamba niku nek ten Gusti Allah ibaratnya majikan bendoro, awake dhewe sebagai kaula niku berarti tandang tanpa golek bayaran. Jadi ibadah salat ojo mikir ganjaran. Cara jenengan niku kelasé wis mboten ngoten, Mas. Panjenengan niku kelasé pun mboten ngoten. Ayo napa niku ngaji ben ganjarane akeh. Pun mboten ngoten kelasé panjenengan. Mergo panjenengan iki ibarate pun mboten awam malih. Mergo napa? Setiap hari Rabu wis ngaji. Cara ilmu iki mang wis bek misal. Dadi kelasé pun mboten buru ganjaran. Jadi mboten buru ganjaran. Lah sing diburu napa? Sudah mulai berpikir menjadi seorang yang mukhlis. Wong sing ikhlas, sing murni ngibadahi krana Gusti Allah. Nyapa wong urung iso ngrasakne asarul ibadah. Oke wong sing urung iso ngrasakne asarul ibadah. Nikmat daripada ibadah. Karena ibadah masih sebatas transaksional. Jadi penting. Ibadah sih transaksional. Gusti kula tahajud. Gusti kula jamaah. Mergo jamaah ganjarane akeh. Niku transaksional. Gusti kula niku pun salat duha sregep. Tapi kok nyambut gawe kula niku kok dereng lancar. Lho niki transaksional. Gusti kula niku pun tahajud sregep. Tapi kok mboten sugih. Kata nama mboten. Lho niku jenenge ibadah transaksional. Lek panjenengan kelasnya pun mboten ngoten niku. Gusti kula niku salat jamaah. Gusti kula niku salat duha. Gusti kula niku salat tahajud karena kerinduan ruh saya ya Allah terhadap Engkau. Rindunya ruh saya karena cahaya Engkau. Rindunya ruh saya ingin berjumpa dengan Engkau. Jadi rasanya penak. Tapi nek awake dhewe transaksional. Kuwi ukurane yo aku kok bondoku sakmene padahal ibadahku sregep. Lah kae gak tau ngibadah tapi kok malah sugih. Lek transaksional ngoten niku. Cenderung napa kecewa. Tapi nek awake dhewe bener-bener ibadahe awake dhewe, ngajine awake dhewe, ta'abbute awake dhewe, posone awake dhewe, nikmat, Pak. Jadi pas nalika salat Allahu Akbar, iku rasane kaya Sayyidina Ali nalika kena panah kon jebol. Sayyidina Ali kena panah niku nalika dijebol rasane lara. Sik aja mok jebol dhisik. Tunggu, jangan kamu cabut dulu panahnya. Nanti cabut ketika saya sedang sholat. Barengono sinten Sayyidina Ali sholat sunnah 2 rakaat. Allahu Akbar. Bertakbiratul ihram. Panah dicabut gak ngrasakne loro. Mari salam didelok lho. Panahku wis dicepot. Jan persis kaya wong Rembang. Wong Rembang lek wis salat Allahu Akbar, wis gak kelingan apa-apa. Paling sing kelingan peme aku mung tak antas. Daganganku mung tak terne. Lho niku lho, bedane napa? Ketika seseorang mampu
merasakan ladzatut ta'abbud niku tidak ingin cepat-cepat selesai di dalam ibadahnya. Nah, jenengan kula tangleti nggono salat demen suwi napa demen gelis. Pripun, Pak? Salat iki senengane suwi napa dilut? Tenane suwi napa dilut? Wah, lek salat iku kudune suwi wayahe. Allahu Akbar. Dieja setiap huruf demi huruf, setiap makna demi makna, setiap gerakan demi gerakan, setiap kalimah demi kalimah. Karena nopo di situ ada nilai pancaran cahaya kalimah Allah dengan konektivitas ruh yang ada di dalam konektivitas cahaya yang ada di dalam ruh kita. Makanya Allahu Akbar itu wis enak. Tapi bahasan kelingan yo tadi imam kok makmum lek tak jak salat subuh buyar malih rasido kelingan penake malih kelingan makmume wa ya imame salat suwi malah kelingan makmume wong awam salate melok cepet. Iki engko lek gak cepet didemo karo makmume tinimbange diomongi kul huwallah mawon. Yes, anguran menyesuaikan. Nah, ngoten. Tapi dalam kondisi panjenengan dewi, saya setuju jenengan nikmati Allahu Akbar. Ketika panjenengan gerak, rasakan bahwa gerakan sholat panjenengan niku adalah af'alullah. Panjenengan gerak melaksanakan sholat mergo digerakne Gusti Allah. Lah iya. Aku iso sholat ngene iki mergo digerakne Gusti Allah. Allahu Akbar. Denyut jantungku bisa berdenyut karena af'alullah. Denyut jantungku bisa berdenyut karena af'alullah. Darah ini bisa mengalir karena af'alullah. Pikiran ini bisa faham dengan kalamullah ya karena kalamullah, karena kalami Gusti Allah. Bila harfin wala sautin. Makanya ilmu Allah niku sebenarnya bukan tulisan. Jadi kula sampaikan. Ilmu Gusti Allah niku bila harfin wala sautin, bukan tulisan, bukan suara. Jadi kalami Gusti Allah niku bila harfin wala sautin. Makanya al-ilmu Allah la suturun. Ilmu Gusti Allah niku senes tulisan. Walakin akan tetapi ilmunya Allah niku fis sudur, goresan-goresan di dalam hati. Makane awake dhewe niku nek wis ngomong bahas masalah ngoten niku penake rasane niku saged sambung koyok-koyok sambung kalian Gusti Allah. Cara ibadah niku nikmate ora umum. Mergo napa? Ciri-cirine wong mukmin nalika krungu ayat Gusti Allah dibaca akan bergetar hatinya. Nah, panjenengan Quran niku diwaca rasa bergetar hatinya berarti panjenengan termasuk min ba'dil mukminin golongane wong-wong sing padha iman. Allahumma amin. Makane pas nalika maca Fatihah Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Niku sakjane nek panjenengan iso ngrasakne af'ale Gusti Allah. Kadang niku gak sir nangis, mara luh niku iso metu dhewe. Mergo napa? Karena ruhnya hati ini, jiwa niki sudah istilah hidup sehingga mudah menerima pancaran kalam-kalam Gusti Allah. Lho niku sing digoleki awake dhewe niku lek cara kelas panjenengan wis ngono kuwi. Mergo awake dhewe ora suwi lho ngaji ten ora dilut ngaji ten mriki. Pun sekitar 9 tahun. Mosok to sing wis ngerti jek padha karo sing ora ngerti. Maka kualitas panjenengan iki kudune setingkat. Cara awal-awal awake dhewe ngaji sing dibahas niku ganjaran.
Kudune sakniki sing dibahas pun boten ganjaran. Mergo Gusti Allah gak tahu hitung-hitungan transaksional karo awake dhewe. Gusti Allah paring napas ten awake dhewe pernah lah Gusti Allah. Napa pernah Gusti Allah niku kirim nota ten awake dhewe bengi-bengi jam 12 bengi malaikat teko tok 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 tok. Nggih napa Mas Heri. Mas Heri niki enten nota saking Gusti Allah tagihan oksigen panjenengan sak menten. Mboten enten. Makane awake dhewe niku yo gelem gak gelem kudu napa? Kudu ora transaksional kalih Gusti Allah. Pun aja kuwatir. Aja kuwatir lek masalah urip nang dunya. Ketika panjenengan niku sing diburu akhirat, dunya niku melu. Ning lek sampean berdonya, dunyane rong mesti lek kena, akhirate mesti icul. Lha saestu jenengan buru donya tok, donya niku rong mesti lek kecekel, akhirate tansaya icul. Tapi nek panjenengan buru akhirat, semua yang panjenengan lakukan niku tendensinya akhirat, fa insyaallah niku ditata kalih Gusti Allah. Putrane kuliah ojo dibelajari, nduk sampean sok lek kuliah ben dadi ngene, ben dadi ngene, ben dadi ngene. Ojo. Nduk nek sampean kuliah, lelek sampean kuliah sing tenanan. Mergo napa? Lek awakmu kuliah sing tenanan niku dimulyakne kalih Gusti Allah. Nduk lek kuliah niatono sing bener. Thalabul ilmi iki wajib, berarti sampean gugur niku kewajiban. Wis ora usah mikir sok dadi apa. Sing penting lek kuliah dimaksimalno. Sinau sing mempem. Donga sing tenanan, niatono sing apik, napa dingge gugurne kewajiban mergo perintah Gusti Allah. Lah engko nek wis tamat kuliah, Pak insyaallah tata dhewe. Mergo napa wis dibelajari lek sekolah, lek kuliah niku mergo Gusti Allah. Tapi nek dibelajari nduk kuliah ben dadi ngene dilalah teko tengah dalan. Ana kumbang teko dilalah teko tengah dalan, ana godaan teko gak sida mari kuliahe, akhire napa medhot tengah dalan. Utawa wis lulus kuliah gak cocok karo angen-angene, sirahe mumet, ndase mumet, mergo napa frustasi gak cocok karo sing diangen-angene. Enteke kuliah akeh sire dadi iki tibakno gak dadi apa. Oh, lho niku kathah. Makane ini penting. Wis to, orang larang kuliah, orang larang kerja ten pabrik, gak larang kerja napa mawon profesi ini. Tapi jadikan itu sebagai cara jalan untuk memburu akhirat. Fa insyaallah niku gampang toto ya gampang dadi. Gampang toto. Kaya wong ngingu blumbang ngoten niku lho. Ngingu grameh niku nek grameh wis umur sekitar 5 on wayahe siap jual misalkan. Wah iki engko tak hitung batine sakmene dilalah wayahe arepe didol grameh oke sing padha kena cacat padha mati. Lho niku kathah ngoten niku. Makane kula guyoni, kula niku mergo rada suwi teng gramehan. Ya rencang kula niku kula guyoni. Wis sak niku wis rasah kok rena-rena. Sing penting diopeni sing apik. Ngoten carane. Sampeyan kuliah damel napa wis ora rasah kok rena-rena, sing penting kuliah sinau sing mempeng. Wis muga-muga iso ngugurne kewajibane sampeyan. Pak insyaallah lek pancen jatahe ora bakal mlayu teko ngendi. Lu ngoten carane. Makane awake dhewe belajar nengah. Belajar dadi wong mukhlis. Apa saged to Pak kula niku penggane iso. Maka napa Islam niku mboten eksklusif hanya miliknya kiai, hanya miliknya Gus. Makrifat itu bukan hanya miliknya kiai, bukan hanya miliknya Gus. Siapa yang pengen menapaki jalan cedhek ten Gusti Allah, apapun profesi panjenengan, siapapun panjenengan, pokok jangger istiqomah niku mesti tekan teko dalan. Nah, mergo wis
kadang niku wis dibatesi dhewe. Lho aku ki kaya ngene apa ya iso. Aku ki sapa kok ya iso. Ya. Mergo dibatesi ngono kuwi akhire napa mboten saged. Makanya jangan pernah membatasi diri. Pokok sapa ae gelem belajar. Ilmune Gusti Allah niku diparingi nek ngene wong sing siap nampa ilmune Gusti Allah. Makane awake dhewe niku aja sampai mbatesi awake dhewe. Apa ya iso ya? Aku iso umum ikhlasmu iso. Apa iso ya? Aku belajar ilmu ma'rifat iso. Apa ya iso ya? Aku belajar ilmu tauhid iso. Sing penting istiqomah, sing penting napa? Siap awake dhewe, jasate awake dhewe, ruhe awake dhewe kita siapkan untuk menerima ilmune Gusti Allah. Lho ngoten carane. Terus awake dhewe lek wis golek ilmune Gusti Allah tinggi apa? Mboten damel napa-napa kejaba mung damel nyedhek teng Gusti Allah. Sing digoleki niki. Makane kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Wong kok gelem pasrah ten Gusti Allah, gelem mukmin ten Gusti Allah, salamun alaikum, wong niku oleh keselamatan ing ngatasé sira kabeh. Kata rabbukum ala nafsihir rahmah, dicatet kalih Gusti Allah wonten ngersane Gusti Allah, diparingi kasih sayange Gusti Allah utawa rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Nikmate wong niku nek diperhatekne kalih Gusti Allah. Sorone wong niku nek boten diperhatekne kalih Gusti Allah. Senajan to nek donya niku ibarat wong urip niku pas-pasan, ning lek angsal rahmate Gusti Allah kira-kira ayeme, tentreme niku ngluwi wong sing bondone akeh ning gak diperhatekne kalih Gusti Allah. Ya. Jadi kon milih pundi Bu jenengan. Lek cara kula milih bondone akeh ya diperhatekne Gusti Allah. Ning ngoten carane. Artine napa? Berarti awake dhewe dikasih kemampuan bekerja, dikasih kemampuan untuk berkembang urip nek donya iki ning akhirate boten tertinggal kalian awake dhewe. Akhirate katut dunyane ya kabeh. Annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Sesungguhnya seseorang yang beramal di antara kamu sekalian amal yang jelek, bijahalatin karena bodohnya, summa taba min ba'dihi, kemudian mau kembali, gelem balik sause nglakoni elek limang, wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Gelem balik ten Gusti Allah, kemudian mengikuti dengan kebaikan-kebaikan, maka sesungguhnya orang tersebut mudah untuk diampuni dosanya kalian Gusti Allah, ya mudah diwelasi kali Gusti Allah. Wong lakoni ngamal elek niku ya ana loro. Kadang ngerti elek ya diterjang, kadang lakoni elek mergo bodhone gak duwe ilmune. Lho kata wong sing ngerti elek diterjang niku pripun? Contoh, biyen tau mondok suwi, mulai kok pondok cethuk kancane sing sik prosese kaya nek pondok. Dadi biyen tau mondok cethuk kancane ya sing tau mondok. Dilalah kancane sing tau mondok memang ya sik kaya nek pondok. Lah kancane sing sitoke memang mulai kok pondok wis ora kaya nek pondok. Dilelah pas poso cetukan kancane, lho kan sampean gak poso. Aku wis suwi biyen jaman nek pondok kerep poso. Saiki wis gak poso tak biyen nek pondok wis suwi. Enten model ngoten enten. Kathah model ngoten niku. Kang, sampe saiki nyoba penggaweane? Kok kowe ra tumen nyekel sarung, kowe ra tumen ngangge kopiah, kowe ra tumen ngaji. Lho aku biyen wis suwi ngaji nek pondok.
Saiki wis rasa ngaji cangkruk karo rapatan ae. Ya ngombe barang. Mergo nek pondok biyen gak tau ngombe. Enek sing model ngoten niku. Mergo nek pondok wis mogol. Makane pondok niku lek mogol niku malah tamban-tambanane angel. Diomongi genten, disuwuk genten ngedoni. Diomongi dinasehati genten nyeramai. Lha niku napa wonten Pak kathah. Jadi biyen tau mondok, mulih kok pondok dilalah. Memang kena pengaruh saka jaba gak kuat. Jadi mulih akhirnya malah bubar. Ana wong niku nglakoni barang sing elek dilalah mergo gak ngerti, mergo kurang ilmu. Lho niku pripun? Kok dilalah gelem nyadari, oh iya tibakno sing tak lakoni kleru. Semoga-moga di ngapura kali Gusti Allah, aku gak bakal ngulangi meneh. Lah niku lho, lek wong gelem nyadari ngoten niku gampang di ngapura kali Gusti Allah, justru lebih mudah diberi kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Makane dadi wong bodho sing sadar niku gampang diwelasi kali Gusti Allah tinimbang dadi wong pinter sing sombong. Lek iso dadi wong pinter sing rendah hati, aja dadi pinter wong sing sombong. Semoga-moga awake dhewe tetep istiqomah ten dalane Gusti Allah. Dadi awake dhewe niki di usia-usia senja kita niku semakin lama semakin baik. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafarta wa la 'aiban illa satarta wa la hamman illa farajta wa la hajatan illa qadaita min hawaij dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Ilahi qabilta taubatana wa ghafarta hubatana faqimna ya Allah bil hifdhana wal fahmana. Rabbi shrah lana sadrana zidna ilman wa wafiqna fahman wal khidna hikmatan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.